Wa yaral ladzina utul ilma alladzi unzila ilaika mir rabbika huwal haqqu yahdi ila siratil azizil hamid. Wa qala alladzina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbiukum idza musiqtum kullu mumassak innakum lafi khalqin jadid. Aftara 'ala Allahi kadziban am bihi jinnah balil ladzina la yu'minuna bil akhirati fil 'adzabi wad dhalalil ba'id. Wa yaral ladzina utul ilma. Wa yaral dadi ngerti. Maknane ya alam tegese dadi ngerti, ya alam tegese dadi ngerti. Ngerti sing berdasar ilmu, berdasar hujjah. Sapa alladzina wong akeh. Utu kang den paringi sapa alladzina al ilma ing ilmu. Mukminu ahli kitab, tegese teng mriki niku kontake wong mukmin sangka ahli kitab. Ka Abdullah bin Salam ka dene Abdullah bin Salam wa ashabi lan boro-boro balane Abdullah bin Salam. Wong-wong sing ditakdir di pengetahuan ngerti alladzi ing perkara unzila kang den turunna apa ladzi ilaika maring sira Muhammad min rabbika sang pangeran sira. Rupane Al-Qur'an tegese Qur'an. Al-Qur'an tegese Qur'an. Dua ya Quran. Utai huwa yu faslun dhamir fasal antara fi'il kalian maf'ul bih. Mereka sing terpelajar iku ngerti nak barang sing diturunno ning kowe sira Muhammad yang kamu terima Muhammad dingerteni al-haqqo ing barang sing hak. Hak maknane wujud utawa nyata. Wayah dilan nunjukno apa ikilah Quran. Alladzi unzila ilaika maknane Quran nunjukno ila siratil azizi maring dalane zat sing agung tariqil azizi tegese dalane zat sing agung alhamidi kang terpuji. Quran iku iso nunjukno ning dalane Allah sing aziz sing hamid. Maknane Allah iki tegese nunjukno dalan ning Allah. Sifate Allah dil izzati kang duweni keagungan al-mahmudi kang den puji. Wa qala lan ngucap utawa komentar sapa alladzina kafaru sapa pira-pira wong sing kafir. Qala tegese ngucap sapa dulu sebagian kufar ala jihad ta'jibi ngatasé arah gawe gawa sing elek maksudnya gawa sing dadekno ingkar dibanding maring sebagian sing liya. Ngucape hal nadullukum ala rajuli yunabbiukum idza musiktum kullu mumassakin innakum lafi khalqin jadid. Antar wong kafir iku saling ngenyek ngandakno ning kancane hal nadullu ana ta nunjukna ingsun kum ing sira kabeh ala rajuli ning atase siji wong lanang. Wa te rajul ku Muhammadun zaman iku Muhammad. Maksudnya wong kafir udah cerita ayo tak dudono wong sing di aliran anyar jenenge iku Muhammad. Yunabiu kang nyeritakno sapa rajul kum ing sira kabeh, yukhbiru kang gawe kabar sapa rajul kum ing sira kabeh. Anakum ing sak temne sira kabeh ida musik tum nalikane dihancurna sira kabeh. Kutir tum tegese dihancurna sira kabeh, dipotong-potong sira kabeh. Maksudnya mati dihancurkan oleh tanah. Kulamu mazakin kan banget hancur. Di makna tamzikin kan banget kasuwek-suwek maknane kehancur-hancurno. Kowe tak ceritani ana wong sing cara berpikir ketika kalian sudah dihancurkan jadi lemah jadi tanah wis hancur. Jare wong iku innakum sak temne sira kabeh la fi khalqin yektine ing dalam penciptaan jadi jenengannya. Jadi ceritane wong kafir saling provokasi ngajak kancane berfaham Muhammad iku aneh, mosok wong wis hancur jadi tanah balung-balunge wis hancur sok ben ditangekno meneh jadi makhluk yang nopo baru. Muhammad iku aneh. Aftara 'ala Allahi kadziban. Aftara nata gawe-gawe sapa Muhammad bi fathil hamzati lan fathai hamzah istifhami krana hamzah istifham. Wastuhni lan den gawe semugi apa biha hamzil istifham an hamzatil wasli saking perlu sangka hamzah wasl. Maksudnya wis ana hamzah istifham hamzah wasle dibuang. Ala Allahi gawe-gawe ngatasi Allah kadziban ing kedustaan fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono khalqin jadid berita nak soben dadi khalqin jadid fi dzalika ing dalam berita nak soben iku ana khalqin jadid ana penciptaan yang baru. Ambiya ana ta iku ing dalam Muhammad jinatun te rondok kejinan jununun tegese rondok kejinan. Manane takhayyala dadi kakhayal nabi iklan Muhammad wa dalika mengkono-mengkono pikiran iku
pikiran nak wong wis ajur dadi khalqin jadid. Terus kunane kuno nabi ya dianggap rada stres sampai umatnya. Mulane ki nak dadi kiai dianggap stres iku ya biasa wae. Selain rada tenan aku paham dadi nabi kan ora tenan tapi dianggap stres tampi napa jinna. Engko tak critani dadi ora usah diobatno kang wis biasa wae. Allah Ta'ala balil ladzina la yu'minuna bil akhirah. Balil ladzina balu te wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladzina bil akhirati lan akhirat al mustamilati kang mungku. Alal ba'si ing atase tangi sangka kubur wal adzab lan siksa iku fil adzab ing dalam siksa. Wong sing ora iman akhirat, sing di akhirat itu ada ba'as, bangkit dari kubur, ya ana siksa. Wong sing ora iman ning akhirat fil adzab ing dalam siksa, fiha ing dalam akhirat waddola dilam kesesatan al-fa'idi kang adoh minal haqi sani barang hak di dunia yang dalam dunia. Bukan kalau terang lagi masalah niki masalah tarikh dan masalah bahasa. Saya ulang lagi niki masalah tarikh, masalah bahasa. Terus tiang kafir kan wonten kalih rumono. Ono kafir ahli kitab niku percaya ono swarga non neraka. Jadi dalam hal ini sama dengan kita. Cuma model Nasrani itu swarga kaya bae, jadi bae sapa wae mati ya telah tenang bersama Bapa napa di surga. Nah, wong Islam itu promosine rapati menarik, wis saleh, wis ngiyai puluhan tahun ora mesti husnul khotimah. Sehingga agama Kristen lebih menarik karena promosinya jelas apa? Wis dijatuh kaya apa sudah tenang bersama Bapa di surga. Tapi kan gak putune pangeran, dadi rada loro. Nah, neng Islam itu wis soleh, wis pasal dalail, wis mulang tafsir Jalalain, wis gawa sawi ngalor ngidul. Iku jare ora mesti husnul khotimah. Dadi loro dadi Islam. Yang promosine ora wae. Sono salate ping 5, kono seminggu bisa. Jadi wis loro, terus dicu kompromo iku lho. Ya tapi itu uniknya kebenaran. Kebenaran itu harus ditempuh dengan perjuangan. Nah, makanya yang bisa membenarkan Islam itu hanya satu, yaitu ilmu. Saya ulang lagi, yang membenarkan Islam hanya satu, yaitu ilmu. Bukan ibadah, tapi ilmu. Ibadah itu anut ilmu. Nomor satu itu ilmu. Makanya disebut fa'alam annahu la ilaha illallah. Kalau terang masalah ilmu ya. Misalnya begini. Dulu itu ya ada komunis paham ateis itu ya ada. Misalnya gini, ini apa namanya? Nah, ini siapa? Ini pulpen. Terus ini namanya apa? Ya. Ini wujud kan? Tidak sekarang ini wujud. Nah, setelah ini saya tempelkan, ini namanya apa? Nempel. Setelah saya beginikan namanya apa? Bisa. Lalu nempel dan pisah itu wujud kan? Wujud. Oh clear. Ya, ada tahu ngaji lagi nih. Hormat wong bodho ibadah Pak. Ya ora wujud. Lha iso wujud ya iki nempel. Nah iki bisa. Terus di sing jenenge nempel. Niki jenenge pulpen, niki jenenge jam, sing jenenge nempel. Ya ora sifat, iki jenenge amrun iktibariyun. Amrun iktibariyun itu jadi di dunia itu ada 4 hal. Makanya ngaji tentang ini pondok itu jenenge ilmu kalam. Ilmu kalam, ilmu mantek, ilmu logika. Wujud itu ada 4. Ada wujud hakiki. Misalnya kayak pulpen ini ya wujud. Tapi hakiki yang nggak punya eksistensi karena wujudnya harus diwujudkan. Ada wujud itu khoyali. Khoyali misalnya cah itu cuma itu dari jauh ono berdua. Ono berdua itu menghayalkan ketakutan. Ada wujud itu karena itibari. Itibari misalnya saya dibanding bapak saya Kiai Nur Salim, Bah itu ibnun. Status saya ibnun itu wujud dan enggak. Saya ya Bah manusia, bapak saya manusia, disebut bapak. Saya manggil saya bapak ke bapak saya. Ini enggak wujud. Buktinya apa? Mbah saya manggil bapak saya itu anak. Ini jenenge wujud sing nisbi. Jadi saya manggil bapak saya abun, tapi bapak saya dipanggil mbah saya ibnun anak. Terus begitu. Tak duga nanti awal-awal kecelakaan ada ateisme, ada Kristen, ada macam-macam. Nah Islam itu melatih orang itu dilatih berpikir secara akal sehat. Disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Makanya Jubair bin Mut'im itu satu orang ateis. Dia pertama kali masuk Islam itu gara-gara dia
mau bunuh Rasulullah, lalu Nabi itu pas ngaji, pas beliau nerangkan ayat amkhuliku min ghairi syai'in, amkhuliku min ghairi syai'in, amkhuliku ana ta digawe sapa ngake min ghairi syai'in lan tanpa sebab sing wujud. Syai' maknanya sesuatu sing wujud. Sekarang kalau orang komunis itu betul, katanya alam raya ini diciptakan oleh kebetulan. Pertanyaannya adalah apakah kebetulan itu hal yang wujud? Kan tidak, barang sing wujud. Kalau barang gak wujud, gak bisa menciptakan yang wujud. Atau mereka pakai teori alam raya ini sebelumnya kehampaan, tidak ada. Menjadi saraf lagi, lebih gila lagi. Barang gak ada menjadi sebab bagi barang yang ada. Berarti kayak mendingan ini. Hadhihi samawatu khalaqahal Adam. Ini langit dan bumi diciptakan oleh ketiadaan. Sebab itu ketiadaan adalah sebab dari wujudnya barang yang ada. Itu saraf toh. Oh saraf parah. Bujur akan itu parah. Sehingga orang-orang ahli tauhid dulu darani Allah itu apa? Allah adalah zat sing wajibil wujud. Makanya kita mulai kecil diajari orang-orang tua kita, guru-guru kita, Allah itu sapa? Zat sing wajibil wujud. Mergo alam iki kadung ono, nak barang ono mesti butuh sebab. Lah sebabnya kudu berstatus wajibil wujud. Berarti alam ini butuh wujud sing hakiki, yaitu penciptaan, itu disebut wajibil wujud. Paham ya? Lah wajibul wujud itu sapa? Oleh Islam disebut itu jenenge apa? Ya sing wajibul wujud jenenge apa? Tapi nek diwalek menak Allah itu sapa? Ya zat sing wajibul wujud. Wajibul wujud itu sapa? Apa? Bon clear nih. Sehingga paham ateisme itu gak tahu dibahas Quran. Makanya di Fathul Bari, di Irsyadus Sari, di beberapa syarah hadis, kenapa Quran itu tidak pernah ngeritik ateisme, tidak pernah ngeritik paham anti Tuhan. Yang dikritik kok Yahudi Nasrani karena nggak masuk level wong diakal, jadi dianggap jadi lo kok diakal piye wong alam bumi karwan wujud diunsurkan diciptakan oleh sesuatu yang tidak wujud. Nah yang barang wujud kok disebabkan barang ora, barang ra wujud ning diwae layu asiru syai'an, tidak punya faktor sama sekali, tidak menjadi faktor sama sekali. Wong ketiadaan mesti gak jadi faktor, nganti jadi faktor mesti barang yang ada. Paham ya? Lagi jenenge fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus tahu secara ilmu. Mulane sing diarani ilmu apa ma'rifatus syai' ala ma huwa alaihi. Mensifati sesuatu persis seperti hakikat, itu namanya ilmu. Nah, sekali ilmu itu keliru, jenenge ra ilmu kan. Wong gedebus, wong ngomong, wong saraf. Misalnya gini, yang mengatakan 2 tambah 2 8 itu banyak, enggak banyak, mungkin anak kecil, wong gila, wong goblok. 2 tambah 2 berapa? 8. 2 tambah 2 8 itu hakikatnya ada enggak ada. Tapi yang ngomong ada. Yang mengatakan ketuhanan Yesus itu ada enggak ada, dia tetap manusia. Tapi yang mengatakan Yesus Tuhan ada. Ketuhanan Lata Uzza itu ada enggak? Tidak ada, tapi yang mengatakan Lata Uzza Tuhan ada. Sehingga dalam tradisi ilmu kalam disebut kaburas kalimatan tasruju min afwahi. Kalau kalimat itu tidak menunjuk hakikat disebut kalimat yang keluar dari mulut. Dia menjadi perkataan karena diucapkan, tapi tidak menunjuk hakikat. Paham ya? Kalau aku mendingin Mustafa ganteng kok ing Eropa. Iku ya omongan, mergo diomongno, tapi hakikatnya ya enggak. Jadi omongan itu menjadi omongan satu menunjuk musamma, maka dia anggap kalimatul hakin. Kalau omongan benar disebut kalimatul hakin, kalimat yang benar, alaiha nahya wa alaiha namun. Kalau kalimat yang tidak benar disebut kalimat takhruju min afwa, kalimat yang keluar dari mulut tapi tidak menunjuk hakikat. Ini penting. Tapi wong Islam itu sangat senang belajar ilmu kalam. Selain jelimet ya nak wiridan dijajani swarga, paham? Soal modal sami ini lebu. Sebetulnya di Quran itu bukan menyuruh kita baca la ilaha jumlahnya berapa, tapi fa'lam. La ilaha kamu ilmoni tenanan, fa'lam. Fa'lam itu ngerti sira, ngerti dari ilmu. Ini mau tak wari caranya ya. Kayak ngerti alam ini kadung wujud, ana langit, ana bumi, ana manusia, ana macam-macam. Barang wujud itu mesti rumus pokoknya satu. Yang mewujudkan harus barang yang wujud juga. Dan kelas wujudnya harus kelas primer atau kausa prima, malah disebut wajibil wujud. Itu jenenge fa'lam annahu la ilaha illallah. Bariku ke lagi sah istighfar.
wastaghfir li dzambika. Nek la ilaha illallah ora bener iku rasa istighfar. Jadi syarat saya istighfar sausé saya kalimat la ilaha. Lane cara kitab Thariqah Dasukiyah Sanusiyah Nabi istighfar maca la ilaha illallah ping 100 lagi istighfar mergo Allah dawuh wastaghfir sausé fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Kos saya istighfar sausé subutul tauhid, sausé tauhid itu. Tapi beberapa thariqah diwali istighfar se ben dosane ilang. Mergo kalimat lelo kalimat sakral, bar dosane ilang mesti nglafalno. Mesti sing bener ora, sing bener aku. Mergo aku anut Quran. Aku anut guru kan anut Quran kandhani, paham. Wis kadung liwat ya saiki tobat mulai saiki, Pak. Ini penting, penting saya utarakan sehingga kata ulama-ulama ahli hadis, kenapa Quran tidak pernah ngeritik komunisme atau ateisme? Karena dianggap sudah tidak manusia. Cara berpikir harus nemen, nggak perlu kamu polemik sama orang yang seperti itu. Wong barang wujud kok diarani disebabkan oleh sesuatu yang tidak wujud. Neng dingkong barang gak wujud itu ora iso dadi faktor. Disebut amkholiku min ghairi syai'. Terus Allah nyindir mereka, amhumul khaliqun. Yes ngene wae nek kebetulan ora iso nyiptakno barang wujud, ya kowe wae sing dadi pangeran. Kowe wae sing pencipta langit bumi. Ya wong kafir mesti darani ora dong, dene lahir wis ning langit bumi. Mane pangeran takok aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis sama. Kena ngaku pangeran kudu aku critani nek kowe iku zaman aku gawe langit bumi melok ngewangi. Melok ngewangi burun bego, burun apa itu cerita tahu. Dan pangeran ya unik. Mulane kabeh wong alim iku sajane diadat nantang. Lah saiki wong isane nantang tapi ra ngalim. Jadi ya gak iso wong alim gak nantang ora iso. Makanya kata-kata aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis sama. Kowe nak ngaku pangeran gak apa-apa jare pangeran. Kowe ngaku pangeran tandinganku gak apa-apa, tapi kowe kudu nyritakno ning aku zaman gawe langit bumi kowe wis melok. Mesti jawabannya dia, kalau dari lahir Gusti pasti. Nah, di sini ini dibutuhkan ilmu. Yang disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Terus Allah muji orang-orang inilah yang wayarul ladzina utul ilma anna wa yarul ladzina utul ilma alladzi unzila ilaika mir rabbika huwal haq. Manane barang hak ku sing wujud. Dia wujud itu jenenge barang hak. Tapi nak barang batil iku ora tau wujud. Nak sing ngomong wujud ono tapi hakikate tidak pernah wujud. Ya mau saya tak bedai. 2 tambah 2 8 itu pernah wujud enggak? Tapi yang keliru kan? Nah, makanya barang batil disebut qul ja'al haqqu wa ma yubdi'ul batilu wa ma yubdi'. Jadi wa ma yubdi'ul lan ora tahu dadi kawitan. Manane ora tahu mewujudkan diri. Apa batil barang batil. Jadi barang batil itu tidak pernah termulaikan. Karena untuk memulai sesuatu harus wujud dan barang batil itu tidak pernah wujud. Sekarang sama tak berdei 2 tambah 2 8 pernah wujud tidak pernah. Wa ma yubdi' tidak pernah kembali karena sesuatu itu memang tidak wujud. Ketuhanan Yesus itu sesuatu yang nggak pernah wujud. Ya nggak pernah. Ya sudah seperti itu. Tapi yang keliru banyak. Nah, disebut wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'id ma ja'al haqqu wa zahaqal batil. Barang batil mesti tidak ada. Orangnya ada tapi barangnya ada. Yang menuhankan Lata Uzza banyak, tapi ketuhanan Lata Uzza gak pernah ada. Yang menuhankan Yesus banyak, tapi Yesus sebagai Tuhan gak pernah ada. Lagi mulane ono barang hak, ono barang batil. Barang batil aja nih gak tahu wujud. Sing wujud itu sing batin, sing meyakini itu ada, tapi hakikatnya. Ya kok mau digerduwe. Wong digerduwe ayo khayal tok jajal kowe. Negone iki kali apa gini? Gajah wong. Jajal mesti ning kono iso ra sik utok gak ono sing mangan. Mergo gerduwe ku ya ora ono. Lah misale ono tenan gerduwe takoki, tapi jeneng gerduwe mesti ora. Mau jenenge sapa parjen? Ngono iki jeneng. Dene menawa tersinggung darane apa? Wah, semane ra melok mbroko iki jenengno. Nah ini penting saya utarakan. Nah problem sekarang umat Islam itu aki-akian ngafal la ilaha illallah sebetulnya itu masalah. Tapi tetap baik timbang gue nyanyi sampai. Tapi sebenarnya urutannya di Quran itu fa'lam apa?
Fa'lam annahu la ilaha illallah. Carane ngene, tak warai carane tauhid. Langit bumi kadung wujud ndak? Wujud. Terus mbok cekel ya kena berarti wujud. Nah barang wujud mesti penyebabnya wujud sing primer. Itu kita sebut wajibil wujud. Lah wajibil wujud ora ono liya kecuali la ilaha illallah. Itu jenenge fa'lam annahu la ilaha illallah. Nah sausé ngerti la ilaha illallah soal jumlahe bawa coba pira ora apa-apa iku sudah selera masing-masing. Ono sing ijazah toreko iku 1000, ono sing 100. Kebetulan dijazahi guru-guru kula bapak ping 3 tok. Jadi wis kowe maca ping 1000 aku ping 3 mutu aku ping 3. Kowe ping 1000 ora ono sanate wae aki-akian. Karena tadi telu kualitas primer, no? Niki penting kalau tar. Memang ayatnya fa'lam, kowe ora usah terus ingkar. Memang guru harus diikuti ya, tapi sebetulnya semua jumlah itu bergantung kualitas fa'lam, no? Terus kalau sampai tanya, caranya gimana? Caranya dimulai dari berdebat. Misalnya begini di surat Kahfi atau surat Isra. Ma asjatuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Kalau mereka itu Tuhan, misalnya Yesus Tuhan atau Uzair Tuhan atau Lata Uzza Tuhan, apakah mereka kamu saksikan sebagai pencipta langit dan bumi? Enggak kan? Misalnya kamu tanya, berhala Lata itu dari mana batu? Batu berhalanya dulu mana dulu batunya? Podo-podo pangeran atau watune? Terus menjadi punya hidung mata karena apa? Karena dipahat oleh arsitektur. Ya arsitektur itu sudah di pangeran gitu. Ditanya begitu terus lama-lama batal. Misalnya Yesus Tuhan, di bapak gak dulu, ya bapak ewas yang pangeran. Kan lebih keren di bangga apa? Ini harus begitu terus. Nanti lama-lama batal kalau betul di bapak. Nah makanya Quran itu ada adat nantang. Nantang itu musuhnya diajak berpikir. Makanya terus Allah ngendikan aruni ma'adha khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis sama. Tetapi saiki wong ora duwe adat keilmuan yang seperti ini karena tadi ketika Islam sudah mapan wong wiridan tok. Lama-lama ada kemungkinan orang itu bersama ateis. Kemungkinan itu satu kesalahan umat Islam. Andai kan umat Islam cara berpikir mapan kayak saya seperti ini, kemungkinan ateis itu hampir gak ada karena koyo aneh. Seorang manusia lah, wong kok darani barang wujud diciptakno barang ora. Barang wujud itu diciptakno kebetulan. Kebetulan itu amrun itibari. Jadi ngene lho. Aku ketemu Mustafa gak janjian itu jenenge kebetulan. Sing wujud ya Mustafa bebas, kebetulan barang wujud ora. Ndak wujud, ndak wujud ini pencipta sesuatu sing wujud itu saraf. Kayak tadi. Ini dua HP kalau saya tempelkan jenenge nempel. Nah tak pisah jenenge pisah. Pisah dan nempel itu wujud ndak? Ndak. Ketemu sing ora janjian jenenge kebetulan. Nah kebetulan itu disifati mbek komunis iku pewujud pencipta perwujudan. Saraf to. Kena ditambani to. Ora kena. Yaitu sirinya kenapa Quran itu tidak pernah menitik ateisme. Karena orang kebayang wong kok dadi ateis, anti Tuhan. Paham ya? Jelas ya ini. Awas ya. Nah itu fa'lam. Makanya saya pernah lihat ya, saya kan punya beberapa teman yang di Timur Tengah yang teman-temannya orang Uzbek. Itu orang-orang Uzbek masih ketika Uni Soviet. Itu kan ada orang Uzbekistan, Tajikistan, Ceknya, itu kan daerah-daerahnya Imam Bukhari. Setelah Uni Soviet runtuh itu, yang karena stop itu dulu, itu orang-orang di rumahnya itu ada beberapa basement itu. Itu diajarkan tauhid. Diajarkan tauhid oleh bapak-bapaknya. Jom pangeran itu wujud, ya. Jom pangeran itu wujud. Mosok barang sing wujud diciptakno barang ra wujud itu tertanam. Sehingga Uni Soviet ketika runtuh itu Ceknya langsung jadi negara Islam, Uzbekistan langsung menjadi negara Islam. Kenapa? Ratusan tahun hegemoni komunis itu tidak pernah bisa menghilangkan pikiran tauhid. Paham ya? Karena apa? Pikiran yang nggak masuk akal. Makanya ini kan aneh. Uzbekistan Ceknya dijajah Uni Soviet dengan hegemoni senjata kayak gitu, politik kayak gitu. Tapi nggak bisa menjajah akidah mereka karena akidah komunis itu aneh. Sehingga ketika komunis runtuh langsung menjadi negara Muslim lagi. Karena apa? Pikirannya aneh, orang kebayang wong kok terdikte pikiran
komunis. Mengenai kalau suwon jenengan ampun nuda-nuda Indonesia itu jauh no PKI. Nak partai ini mungkin ono, tapi nak komunis itu gak ono. Lah muni PKI kok nek kuburan wedi hantu. Mestine wedi kebetulan ora wedi dong. Ini penting saya utarakan. Makanya ketika Allah disebut yusabbitu wahul ladzina amanu bil qaulis sabit. Ada kata-kata bil qaulis sabit. Allah itu menetapkan pikirannya wong mukmin. Gini ku pikiran la ilaha illallah. Mergo pikiran la ilaha illallah disebut al qaulis sabit, pikiran sing nyata. Sabit itu maknanya wujud nyata. Beda nak pikiran Yesus pangeran itu gak pikiran yang nyata. Lata Uzza pangeran itu gak pikiran sing nyata. Tapi nak pikiran Allah pangeran pikiran sing nyata. Makanya disebut bil qaulis sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Terus Allah ngendikan wa yudhillu wa hudzalimin. Allah itu menyesatkan orang zalim karena harusnya orang itu gak tersesat. Wong barang koyo ngono jelas kok ono sing darane 2 tambah 2 8 mestine itu 4. Jadi Allah sing pangeran wae. Gampangane ra tau bayangno wong cek gobloke ngono, darani barang wujud, diciptakno barang sing ora wujud. Lha ku Jubair bin Mut'im nangis dene karena berpikir nama Atilah itu ateis. Ma jalan cek goblok ya. Mergo mung ayat am khuliqu min ghairi syai'in amrumul khaliq. Mosok sesuatu diciptakno min ghairi syai'in tanpa oleh sebab sing wujud. Syai' maknane sesuatu sing wujud. Amane iman itu kudu ala darajatil ilm. Ilmu ini bener isik lagi jumlah wiridane ojo kok jumlah wiridane sik ora ono napa. Kalau ya bisa aku jangan mau mursyid lah tapi ini ilmu. Kalau kompromi koalisi paham ya, jadi mursyid marahi jumlahnya, kalau tak marahi ilmu yang tukaran merape paham ya, jadi bisa api-apian daripada tukaran. Saya kalau dibantah tak lawan. Nanti ketemu pengiran tak lawan. Saya nak ngajak kerja sama koalisi. Ya kalau siap maksudnya kalau bantu ilmunya, kalau bantu jumlah. Saya akan patangnya wah pun keselan. Saya buat keselan biro. Biro musisi jum. Orang ini 100 orang mencorong ini. Tapi kalau dia ini ditombok, mestinya mencorong dia ini 100 musatol lu. Kami disebut apa wa yarul ladzina utul ilma alladzi unsila ilaika min rabbika wal haqq wa yahdi ila siratil azizil hamid. Bon, sekarang pikiran ateisme sudah gagal. Sekarang terus berpikir kalau manusia sudah jadi lemah, jadi tanah, jadi hancur di tanah, itu tidak bisa dibangkitkan lagi. Itu lebih goblok lagi. Gobloknya begini karena tadi, ketika kita sekarang jadi manusia punya mata, apa kita yang menciptakan mata? Tidak, ini jawab satu-satu supaya iman kita benar. Sekarang kita punya mata, apakah kita yang menciptakan mata? Tidak kan? Kita punya jantung, punya paru-paru. Apakah kita menciptakan jantung dan paru-paru? Tidak kan? Artinya menjadi fisik kita sekarang itu karena yang lain, karena zat yang lain. Oleh orang Islam kita sebut Allah. Kemudian setelah kita jadi tulang belulang di kuburan, orang kafir enak wae ngomong, iki ra mungkin dadi manusa meneh. Lho zaman ning donya manusa sing ngene iki apa gaweane? Kok kowe nentokno mungkin ora? Nak jadi manusa ngene iki gak mungkin, zaman ning donya kudune ora mungkin ndi mau sperma welek pisan. Paham sih kalau maksud? Nganti menganggap mohal kuburan jadi manusia meneh mergo nganggep gak mungkin ono tanah wis dadi tanah kok dadi manusia meneh. Memangnya manusia yang sekarang miliatan sing seneng dhuwit iku gak kok tanah. Sing tukang gadekno BPKB rumangsamu gak kok tanah. Sing tukang bodoni wong iku rumangsamu gak kok tanah. Dan itu di luar kemampuan kita. Iku kemampuannya Allah Subhanahu. Dan hal yang sama yang membangkitkan kita dari kubur juga kekuatannya Allah Subhanahu. Kenapa ada iman mengkodoh wae? Paham ya? Nah, melane dianggap aneh. Pikirannya wong kafir itu cara pangeran dianggap aneh. Nah, disebut wa in ta'jab fa'ajabum qauluhum aidza kunna turaban inna la fi khalqin jadid. Podo-podo aneh. Iku aneh wong kafir, wong zaman dadi manusa ya ora kekuasaan mereka kok mohalno barang sing dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ya mulane kula suwun pokoke sementing
fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi sementing iman Allah itu hebatnya ulama dhisik. Lan Allah ulama dhisik andaran Allah yo zat sing wajibil wujud. Kenapa disifati wajibil wujud? Mergo alam iki kadung maujud. Nah alam maujud butuh penyebab sing wujud. Tentu kelas wujudnya harus kelas yang paling atas disebut wajibil wujud. Kadang orang sing Islam al wujudul mutlak napa? Al wujudul mutlak sing wujude absolut. Kok paham? Mane ngaji gitu terus ngerti gitu. Mane innama yakhshabuha min ibadil ulama. Tetap paling wedi pangeran ulama. Salah wong kok wiridan tok jumlahe akeh tapi ra paham ulama iku wedi nek ngono terus piye. Dal syaratnya iman fa'alam kudu ngerti. Lan yusabbitu wa alladziina amanu bil qaulis sabit. Mergo ana kaul sing uga sabit. Yaiku kaul sing mutakhruju min afwahihim. Kaburas kalimatan takhruju min afwahihim. Jadi omongan sing ora nyata iku ya omongan tapi tidak menunjuk hakikat tapi diarani omongan mergo kadang wis kadung ana sing lafaz no, tapi tidak menunjuk hakikat. Lah sing menunjuk hakikat iki lagi disebut bil qaulis sabit. Omongan sing sabit. Sing sabit itu mau fil hayati dunya wa fil akhir. Saiki misalnya Yesus, Isa nang akhirat yo ora kabeh kan, tetep dihisab ya pangeran senajan to dene nabi. Antri kan ning ora-ora mahsyar. Lah nek dene pangeran gak perlu antri. Koordinator. Berhala sing gagah mbok sembah sampean diobong dadi nar jadi api. Jenenge wis gak lata uzza tapi materi pembakaran. Mulane ora sabit fil hayati dunya wa fil akhir. Beda mek pangeran ning donya ya pangeran, ning akhirat ya pangeran. Ning donya kuwasa, ning akhirat ya. Mulane cara kula wong sing ingkar syafaat iku keliru. Ora iso wis mati kok iso disyafaati bareng. Wis mati ku wis finish ra iso disyafaati. Memangnya pangeran nek ning akhirat gak ala kulli syai'in qadir sembrono. Pangeran nang akhirat ya tetep ala kulli syai'in. Ora iso pangeran mbok semprit Gusti sesuai konstitusi. Kalau orang sudah mati itu tidak bisa jenengan syafaati. Kok pangeran bisa tidak bisa bangun? Pangeran tetap nang akhirat ya ala kulli syai'in qadir. Makanya di hadis sahih masyhur ini hadis sahih bukan hadis abal-abal. Ada orang dibuli pangeran di swarga digambar suwing. Ini ndelok wong swarga. Swarga macam-macam. Wis makan, mulai wis tasek bareng bojone pirang-pirang. Nah sing kowe paling ya sampean keluar ben apa dadari kowe. Tapi halal maksudnya didelok nangis. Nangis Gusti kula mlebu swarga mosok delok nang nek terus dadi non rokok. Udah non rokok jemburune rokok kowe dicemplungno ngenteni 70 tahun lagi ndok ngisor. Kayak apa dalamnya neraka? Mau nangis, mau Gusti gas swarga lah semeneng gak mlebu neraka. Diadepno nang swarga. Gusti mosok delok tok, wae jaluk diadepno nang neraka. Singkat cerita terus pangeran sakake wis ke mlebu swarga. Kowe angen-angen. Supaya apa fasilitas terbaik cara kowe tak kei. Bareng angen-angen terus mbayangno swarga sing wah, widadari piro kabar widadari ning ngene jebule. 70 kowe. Aku semen. Gak nang kiye-kiye kene piro kabar 70. 70. Wah, akeh. Karena ada kiai daerah tua tak takoki pinten widadari jeneng kabare Pak Musa sebenarnya. Kalau sing valid. Kira-kira 70. Kalau sing ireng. Nah, singkat cerita dia sebayang kabeh terus dawuh pangeran. Kabeh itu laka, wa asyratu amsaliyah kata itu bagi kamu, milik kamu dan masih lipatan ke 10 kalinya. Itu jawabnya itu ya atas tahzi ubi wa anta rabbul alamin. Intinya apa ngenyek kula Gusti. Mesti gambar kula. Kata Allah, ana la astahzi wa aku ora ngenyek kowe walakini alama asya'u qadir. Tapi saya mampu melakukan apa saja. Sehingga orang-orang yang mengingkari syafaat mbok ya tobat. Allah itu ketika di akhirat masih ala kulli syai'in qadir. Sehingga wong sing wis mlebu neraka kaya apa asal duwe iman tetap selamat. Mergo duwe fa'alam annahu la ilaha illallah. Dan la ilaha itu al-qaulus sabit, sesuatu sing nyata. Disebut kalimatul haqqin alaiha nahya. Saiki misalnya presiden kayak apa hebatnya? Ketika di akhirat masih status presiden enggak bisa pesakitan.
Kiai top kayak apa di akhirat sudah tidak top. Dia juga anti hisab, dabdikduk. Tapi kalau Allah di dunia sama akhirat sama enggak? Sama. Kualitasnya sama, kudrohnya sama, irodatnya sama, bahwa dia tetap penguasa tunggal. Coba paling gampang ini kata Ibnu Qayyim. Contoh paling gampang ini. Neraka itu pertunjukan yang hidup. Wes saiki wong tak takoki, wong paling fasik tak takoki. Kowe nek neraka iku disiksa ta? Enggak jawab wong fasik-fasik. Disiksa kejet-kejet ta ora? Iku ra nunjukno kekuasaan wong koyo ngono api 70 kali lipat. Panasin neraka, panasnya api neraka dibanding sing dunya. Kok wong cek urip? Mulane jare Sayyid Abu Bakar bin Salim. Wong Islam nak mlebu neraka iku kudu ana senenge. Kudu diharapkan mlebu swarga. Tapi kan wis ning jumper mau 70 tahun. Kowe manggon ning kok kandha kowe dadi 70 tahun jeblok itu. Tetep kowe kudu yakin iso mlebu swarga asal kowe duwe iman. Mergo Allah iso ngelola kehidupan bahkan dalam kadar panas yang seperti itu. Oke ora tau mikir ning neraka iki urip. Iku kuasane sapa iki? Nah, kalau Allah iso ngelola kehidupan ning neraka, Allah iso nglebokno wong sing ning neraka ning swarga. Tentu dengan syarat apa iki? Iman. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Kowe nek iman bener lagi istighfar. Mergo syarat ditompone istighfar sawise iman. Lan jare saya Abdul Hasan Asyadili ngendikan fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir bi qauli la ilaha illallah. Mana ke jalan istighfar dengan dasar kalimat la ilaha. Bahkan ra usah mbok lafadzno astagfirullah, nek ora kober ra usah lafadzno. Dalil kulil ladina kafaru iyan lahu yufar lahum ma qad. Saiki ana wong kafir 70 tahun. Terus dia nglafadzno la ilaha illallah. Masa lalunya di sepuro ta ora? Di sepuro. Dia wis istighfar ta ora? Belum. Iku nunjukno nek la ilaha illallah wis pengganti nopo istighfar. Buktine wong kafir sekarang lafadzno la ilaha illallah yughfar lahum ma qad salah. Dosa-dosanya diampuni. Padahal dia belum tahu lafaz istighfar. Itu menunjukno nek la ilaha illallah punya kesaktian menghapus dosa. Tapi sing syaratnya sing fa'lam nopo berdasar fa'lam berdasar. Ya carane mau lah paling gampang paling enggak kowe angen-angen Allah iku sapa? Allah iku zat wajibil wujud. Mana yang mana ngaji tauhid Allah itu sapa? Zat sing wajibil wujud. Wajibil itu sapa? Allah. Mana jilatah bahwa maujudun qadimun tapi tetap ketika pujian sifat rompolo yang dikenalkan pertama apa? Sifat wujud. Karena ini sifat paling pokok. Nah, komunisme ateisme paling aneh. Yaiku mau darani alam raya kok diciptakno barang sing ora wujud. Darani kebetulan. Kebetulan iki. Kita tahu ngaji mana? Ya mau ngeleng-ngeleng ya. Jadi ini jam, ini pak. Saya wujud ya pulpen sampai jam. Nah ditambah no intisol jenisnya wah. Nah kalau nanti bisa intisol. Tapi intisol dan intisol tidak wujud. Paham ya? Aku ketemu Mustafa anak janjian, janjian. Orang janjian jadi kebetulan. Terus kayak gue ini gue jadi kebetulan. Tak tabuan, orang lah saya ini kebetulan ini mesti gawe langit bumi. Cara paham komunis itu kebetulan itu. Paham? Pangeran siapa? Kebetulan. Saya wujud ke bumi. Kebetulan. Kebetulan gue boleh itu orang kecekel. Ada boleh Allah kecekel. Mereka wujud. Itu disebut barang sing wujud disebut al-qaulis sabit. Isabitu wa alladziina amanu bil qaulis sabit. Sabit ya fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah zaman ning dunya ya wujud dengan sifat dijayanya lahul asmaul husna. Kok ning akhirat ya wujud tetap dengan sifat dijayanya lahul asmaul husna. Paham ya? Jadi wujud mengenai kuwayaral ladina utul ilmal ladzi unzila ilaika mir rabbika huwal haqqa wa yahdi ila siratil azizil hakim. Terus nanya. Afalam yaro ana ta ora padha angen-angen sapa ngake yang dulu tegese ora angen-angen sapa ngake. Mbok ya wong iku mikir delok ilama maring perkara bena iki kang antarane ngarep-ngarepe wong akeh. Ngarep to dhuwure wong akeh. Mbok ya kowe mikir wa malan apa wae khulfam kang sanggurine wong akeh. Ada orang cerita unik, Fir'aun itu ngaku pangeran, kurang ajar tenan jenenge Fir'aun wis ndablek tenan jenenge. Jenenge Farah.
Ngaku pangeran itu yo terang-terangan. Nabi Musa tidak debat. Debat Nabi Musa yo nabi anyaran. Ditakoki, "Sa, pangeran iku sapa?" "Ya pangeranku," jare Musa. "Pangeranmu sapa?" "Rabbus samawati wal ardi," sing pangerani langit dan bumi. Firaun enteng wae, ngene sa, soal pangerane bumi iku keliru guys. Aku mlaku ngalor itu ora roh pangeran ya putok jare Firaun. Soal nang ono pangeranku ning langit jare Musa. Haman diceluk, Haman itu arsitektur ya, Haman milih sorhal ali abluhul asbab samawati fatolia ila Musa. Haman gawe piramida sing dhuwur. Aku tak nincang pangerane sapa? Musa. Kita orang pangeran yang langit lara. Ini debat, dan debat ini sudah kocok, sudah debat kocok. Firaun kocok. Nah, akhirnya Musa diwari pangeran, dan itu sederhana sekali. Akhirnya penggawa di Firaun banyak iman. Ya, sengaja kan ngono. Orang situ pangeran langit bumi, pangeran buyutem. Wah, Musa Firaun. Bukan mikir. Nah Fir'aun pangeran buyutnya orang radio pangeran kan Fir'aunnya lagi lahir. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Ya sangono ngene wae pangeranku tak sifati sing mengerani buyutmu. Langsung hadirin sadar kalau Fir'aun Tuhan berarti buyutnya tambah Tuhan kan Tuhannya terlambat datang. Oh misal Fir'aun. Semenjak itu banyak waqala rajulun mu'minun min ali Fir'aun sing yaktumu iman. Semenjak itu sudah banyak orang mukmin tapi menyembunyikan imannya karena logika Fir'aun Tuhan itu habis. Dengan logika kalau dia Tuhan berarti ada Tuhan datang terlambat. Babanya dulu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya baru lahir. Bukan balita, mau paham? Tadi ku aneh. Akhirnya, nah ini pentingnya logika. Akhirnya sadar, munggah bukan difference sekap pangeran berjaya sekap. Mulai ketika pangeran nafekno ketuhanan Yesus, pangerannya sederhana nanti kan. Mal masihu ibnu Maryam illa rasul qad khalas min qabli rusul wa ummuhu siddiqah kana yaqulani ta'am. Yesus itu doyan man. Misalnya bodoh yang Gus kamu tamu di pengiran ketok lemes bareng tak kejar suwe lah sesi arah bakal mia alhamdulillah bergratisi pengiran masya Allah alhamdulillah sesi salami template bareng kan gak kebayang orang pengiran lemes jadi gak kebayang artinya logika selain Allah jadi pengiran gak masuk akal kabeh malah disebut orang kaulis sabit orang bil kaulis sabit mau Allah tok sing iso dadi pengiran. Itu disebut wajibil. Mengenai pangeran dewe umdur kaifan bayyun lahumul ayat sumangdur anna yufakun. Saya jangan nangan kok iso ngomong kok gobloke ngono yufakun kok iso. Jadi sebenarnya kesalahan manusia itu dia sekali be pangeran kok iso barang karuan ngono kok salah. Kok iso wong mengerano Firaun di bapak mbah. Ngandekne pangeran berarti pak mbahe tanpa pengen. Mengenai marah lah segera. Ketika Nabi Musa dengan Rabbukum warabbu abaikumul awal. Bingung ngaji, mulane pentingnya ngaji ben ngerti. Mulane wong nganti kafir kok gak ndelok dhuwure, gak ndelok. Padha maksiat ki ngoten. Misale nyuwun sewu wonten tiyang nyuwun sewu misale wonten tiyang dadi copet umur 17 tahun. Utawa dadi lonte umur 17 tahun. Setelah karena lama nyopet atau dadi lonte rezekinya hanya dari situ. Saya ulang lagi rezekinya hanya dari situ terus ngomong Pak Kiai aku nak orang nyopet mangan kondi. Aku nak orang lonte mangan kondi. Lah memangnya umur 17 tahun dek zaman rong dadi copet gak mangan. Lah iku jenenge wong sing gak mikir mabena iki wa makol. Lah misalnya wong iso nyopet kan umur 17 misalnya. Wong payu bisnis gitu misalnya umur 17. Ketika rezekinya dia dari kemaksiatan, dari riba atau dari nyopet, mungkin baru 1 tahun ya dia dapat rezeki dari nyopet. Terus menyimpulkan, aku nak nyopet mangan kondi itu duit kondi. Memangnya 17 tahun yang lalu tanpa duit, tanpa mangan. Nyatanya kan mangan. Wong ono peristiwa 1 tahun saja kok terus mengisnatkan atau menjadi satu ketentuan hukum aku nak nyopet gak mangan. Nah memangnya 17 tahun yang lalu podo kayak ini loh menjadi DPR, menjadi presiden. Nak kamu gak iso seneng, tapi zaman kira ya guyune banter ra karuan. Urip ora usah ngono biasa wae. Man baru di bojo, wedi bojo dari si garing. Zaman kowe Joko ya urip apik-apik wae. Ora usah bojo ya baik-baik. Bareng ono bojo ya wedi ra ngono sing repot. Repot piye ra piye.
Kita ini sering menyimpulkan sesuatu yang kita ciptakan sendiri. Jadi gue jadi orang mikir mabena ejihim mama khalfan. Gak mikir ngarep, gak mikir. Mulan cara kalau mati kebiasa wae. Kalau nu pikiran gua mati ya biasa wae. Pikiran gua zaman aku ning dunia di rumah Allah, kok mati ya di rumah Allah. Zaman aku ning dunia yo ribet bae kowe, mati yo ribet bae kowe. Bingung wong wis. Ngomong makhluk wis ning dikon bingung kok ora jelas. Jadi urip sederhana, makanya Umar bin Abdul Aziz mati itu sowan deh. Ditakoi. Lah jenengan mati kok santai. Dituangi sih mbak anak-anak ngomong masyhur Umar bin Abdul Aziz khamisul khulafa kelima yang dianggap adil dalam Islam kan sinten Umar bin Abdul Aziz setelah khilafah 4 ya. Ketika dia ini mati sowan. Ketika ditanya kenapa engkau santai kita memangnya saya mau kemana aja? Ila khairi madzhubin ila maring zat terbaik. Aku ning dunya malah ambek kowe. Makhluk orang jelas kroni bisa. Dia presiden baru. Nah aku mati rak balik zat yang terbaik. Itu semua deh. Mbak enggak semasyhur Jalaluddin Ar-Rumi alam masyhur. Apa mati yang muridnya benuang wis metu dipeso. Kenapa kena nangis perizinan berarti mati? Aku tersiksa dengan keterpisahan ini. Aku suwi rindu be apa sampai ketemu mbok tangisi. Ayo juga nari terus nari kabeh. Makanya masyhur madzhab Jalaluddin Ar-Rumi itu kematian adalah hari pesta. Nah, kayak anak ngono ya karo-karuan. Mungkin apa mati mau kan akhir wis siap. Tapi kita alat. Lah yo kene dunya sing ngurusi sapa? Allah. Engko ning akhirat sing ngurusi. Kowe ning dunya urip ya mbek fadhole Allah, ning akhirat ya mbek fadhole Allah. Kudu yakin yakin. Umpama kowe mangan ngenteni rezeki wulanan gak cukup. Ayo rata-rata rezekimu ge. Mbek pengeluaran wong paling larat lah pengeluaran mbek pemasukan akeh itu. Masih wong paling sugih ya akeh. Ya akeh pengeluaran. Lah ora akeh pengeluaran iki wong sugih udah ribet. Masih di Alphard 11 juta, malah enak gue orang pengeluaran. Meskipun dia orang pemasukan. Ya coba sekali-kali dibahasakan gini secara ilmiah. Amerika itu negara hebat tidak hebat. Sebenarnya bisa dibahasakan begini. Justru karena hebatnya itu negara paling bergantung dengan orang lain. Amerika itu butuh untuk PLN-nya saja berapa batu bara, berapa minyak. Untuk eksistensi negaranya dia butuh sekian ini gitu. Justru semakin besar semakin banyak ketergantungan. Karena maknanya besar untuk mempertahankan saya gedung itu kalau tinggi butuh cakaraya, butuh fondasi yang kuat. Sebenarnya ada bahasa orang terlalu kuat malah terlalu banyak tergantung. Misalnya presiden kuat malah bergantung sama sekian ketua partai politik. Gue tahu turun yang berdus santai. Gue sekali-kali ngaku keren, apa? Keren, gue keren. Gue dewean santai neng dindi. Rasa dikawal, moral sing doyan mata ini ora mesti. Ya, men. Amerika tuh bingung karena dia harus tergantung sama sih untuk menghidupi itu. Tergantung karena terlalu besar. Ini bukan masalah nyanda, ada sisi seperti itu. Makanya wong kudu kulina syukur. Justru kita seperti ini yang terbaik ini pilihannya Allah Subhanahu wa taala. Ada wong kuno wit gede yang ini napa? Gede. Senak damai dadi wit cilik rapate keterangan. Ya cuma agak jaliwat keinjek ngono. Ya kan resiko wit cilik, ana agak jaliwat keinjek. Wit gede resikone dhuwur, nek angin banter kono kena angin wis santai. Wis KPU plus minus. Tapi KPU ora penting, KPU urip kita dikelola Allah Subhanahu. Dan kita kudu yakin urip iku mergo fadhole Allah. Masyhur ning cerita-cerita sufi. Ana wong ora tau maksiat mulai cilik. Ibadah ketika mlebu swarga takoki pangeran. Kowe mlebu swarga mergo apa? Mergi ibadah kula, Gusti. Kula mboten ate maksiat, ibadah terus. Umur piro? 80 tahun Gusti. Ya wis swarga 80 tahun. Jare wong iku, Gusti. Jarene jenengan swarga wis lawase. Nah kok 80 tahun, kan kowe mending mlebu swarga mergo amal. Amal 80 tahun jadi swarga selawase. Gak adil. Amal 80 tahun ya swargane 80. Nak krono amal. Nggih boten Gusti mergo fadhole jenengan. Aku kecewa neraka. Terus dhewe kok sing ora iso entek iku fadholku nak ngamalem yo. Amalan
Mulane kabeh ahli sunnah berkeyakinan bus warga mergo fadole. Fadole apa maknane ngono iku ora terus kowe ora ngamal arep-arep. Fadol bocah kok elek ora ngono. Maksude nek amalan tok ora cukup, nggo salah kowe ora sesuai. Kowe ngamal saleh berang tahun, 20 tahun kan. Iku selang-seling apa saleh terus aja jawab. Bumi gaya istighfar nangis, rino ya hilang. Rawang ayu ya hilang, roh ya hilang. Kok bumi istighfar, nah itu enak istighfar kadang ya ora. Ngono kok jadi swarga nopo. Selawase jare krono nopo. Amal. Terus selain fadl itu dawuh Imam Suyuti mergo niat. Kan ada pertanyaan, kenapa amalnya orang 80 tahun kok swargane selawase-lawas? Mergo innamal a'malu binniyat. Orang mukmin apapun fasenya itu akan punya niat terus ingin mukmin. Umpama uripe kok ratusan tahun ya tetap mukmin. Umpama uripe 1000 tahun kemudian ya tetap. Nah, barokahnya punya niat ingin mukmin terus itu diganjar swarga selawase. Kenapa orang kafir yang hanya kafir 80 tahun kok nerakanya selawase? Mergo dekne di pikiran selagi ini urip ya tetap kafir. Berarti dia bercita-cita kekafirannya itu panjang. Mulane adabe ya napa? Panjang. Makanya niat itu penting. Mulane kowe sesuai iki keyakinan sangger urip ya napa? Kepengin apa? Iman, kepengin ngaji. Maksudnya ngaji belajar aku tuh bae kula. Tapi mbok ojo dhewe malah karo-karo. Artine kiai iki digo nakal-nakalan tok. Maca dhewe bingung nyewa kiai kon maca. Sembrono. Ya eling-eling ya pokoke urip iku angen-angen ilama baina idhim mama. Jadi Firaun ora mikir, aku pangeran ora mikir. Wong dekne kok anake wong dembah kok dekne pangeran. Nah dekne pangeran kudune bae luwih napa? Luwih pangeran. Lah anake akeh. Pangerane terbagi. Sewajo kabeh soe kaji. Minas samai sanging langit wal ardi lan bumi. Inna sya' naksif bihimul ardo. Inna salamun kersana ingsun naksif mongkon nenggelam ingsun bihim wong akeh alardo ing. Jadi kula bola-balik matur bumi itu potensinya itu iso likuifaksi. Mergo wis khosfu iku kula nate maca teng kitab teng jedal-jedal teng kitab-kitab mutra. Jadi memang bumi itu potensinya bisa dikhosfu. Mana Allah nyifati bumi wal ardi dzatis sod'i, bumi sing karakternya itu memang bisa pecah. Nah, cuma ulama riyen nyontokno dzatis sod'i itu ya mau biji yang lemah, biji-bijian itu bumi sing keras. Itu gara-gara ono telo bengkoang yang kei ruang untuk telo dan bengkoang. Itu ayo unik ayatnya pengiran. Wong biji itu lemah sekali, tapi iso mendesak no bumi supaya biji ini bisa besar. Mergo bumi itu wis duwe watak wal ardi dzatis sod'i sing duwe ini sifat pecah. Pecah itu bisa apa saja. Bisa pecah karena tanaman, bisa pecah karena gempa, likuifaksi. Memang potensinya. Jadi kiamat memang dipersiapkan betul ya, gampang banget kiamat. Sebenarnya kiamat itu paling sekian detik. Ya karena tadi logikanya gampang. Kenapa kiamat setengah detik? Misalnya HP ini saya godam dengan kekuatan palu 10 kilo. Pecahnya itu nunggu 10 menit apa langsung? Langsung. Sekarang planet Mars dan beberapa planet itu kan jauh lebih tinggi, lebih kuat ketimbang bumi, panas lagi. Makanya disebut wama amrus saati ila kalamahil basari ahwa akrab. Nanti kiamat itu mau 0,0 sekian detik karena tadi nggak mungkin benda yang kecil dihantam benda yang lebih besar kemudian hancurnya nunggu sekian menit kayak HP ini loh. HP ini tak wantem begitu bisa. Terus gue muni ajure ngenteni gue sidik-sidik terus. Lalu bumi itu luwih cilik misalnya dihantem Mars mesti hancurnya langsung. Mulane wama amrus saati ila kalamahil basar. Kiamat mau sak kedhe mripat. Maknane karena bumi itu kecil dihantam sesuatu yang lebih besar. Pasti hancurnya itu kalamahil basar. Mau sak kedhe napa? Gambarannya seperti itu. Lagi-lagi butuh ilmu. Maknane kan mosok sediluk ngono. Ya jajal ora percaya kok cuma mati sik kok. Senengane kok takok. Uang ora usah takok, ya mau kan ana wong diparingi akal di logika tadi kalau HP atau gelas diantem sesuatu yang lebih kuat, lebih besar pasti hancurnya itu kalamahil basar. Bumi itu termasuk planet yang kecil, diantem planet yang lebih besar, panas bisa jadi ngantem. Komunis dipersiapno, potensinya wis. Bumi itu mau spiral, paling mau pirang meter, di sore magma. Berarti malah gampang. Gampang banget kan itu. Kita siap kiamat. Kita nego nyodo makmur kan. Biasa wae. Ojo golek ya aku nang kiamat. Nafsi-nafsi sebenarnya urusan pasing.
Tapi insyaallah lah baru kayak seneng Quran insyaallah untuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kowe kudu yakin syafaat ku ono. Mergo Allah ning akhirat lah tetep pangeran. Nah tetep pangeran ya tetep ala kulli syai'in qadir. Buktine wong ning neraka koyo ngono diobong ya tetep urip. Iku sing ngelola sapa? Allah. Manusia yakin bahwa itu wa alladziina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Minas sama isangin langit wal ardi lan bumi inna sa'lamun ngersane ingsun nasib. Mongkon nenggelamno ingsun diem ing wong akeh alar ing bumi. Jadi setiap saat tuh potensi manusia itu memang bisa ditenggelamkan di apa? Bumi. Ya terserah pengiran ditenggelamno ta ora. Mane donga. Aunus kit utawa nyeblok ingsun alim ing atase para manusa kisfan to kisafan ing badhe utawa ing cara saniki meteor cek apa bisa saja atau dihantam benda langit. Jadi potensinya manusa nek dibesno ning bumi ya dihantam benda apa? Langit. Ya, tapi ora tau mikir ngono seribet golek dhuwit dia wis apa. Malaikat ngeroh wis bingung. Tapi dia tetap ora roh nak ono azab. Jika rahmat ora tau matur nuwun. Pokoke urip-urip syukuri sini lan syukuri sini fatihah lan fatihah. Akhirnya kita apa? Kisafan ya. Kisfan utawa napa? Kisafan bisukuni sin apa? Kisfan wa fatihah. Kisafan kados kira kita aunus kit alihim kisafam minasam. Mana nih kita akan terjadi potongan sama sange langit atau sange arah dhuwur. Jadi potensi kita di bumi itu ditenggelamkan atau dihantam benda dari langit. Nah, selamat itu luar biasa. Mergo fadl ya Allah, mergo rahmate Allah. Fikir alim sisi kira afil afala salah satu ya iklan ya. Sebagian kira apa? Iyasa yakhsif bihimul ardo au yuskit alaihim kisafam minas sama. Fiil pertama yasa, fiil kedua yaksif. Biar ketiga apa? Yuskit. Tapi kalau kita innasa nakhsif bihimul ardo au nusbit alaihim kisafam nasam. Inna fi dzalika saat menikut tetap ing dalam mengkono-kono kabeh inna fi dzalikal mar'i tegese saat mengkono-kono barang sing kali kata ayatan iki dadi ayat likuli abdin gede saben-saben kawula munibin kang gelem balik ning pengiran. Wong sing gelem mikir ana adab iku wong sing gampang balik ning pengiran. Artinya urip kita iku potensine kena adab tok. Ya wow, iso tenggelam ning bumi, iso kantem benda langit. Kok nganti kita selamat itu kabeh bukti rahmati Allah Subhanahu wa taala. Karena kita tidak bisa ngatur keselamatan kita sendiri. Kabeh la haula wala quwata illa billah. Nek nek mati ya sing tenang ae. Ning dunya ya dikelola rahmati Allah. Kowe engko wis mati ya dikelola rahmati Allah. Nang ngendikane kanjeng Nabi la yamutanna ahadukum illa wa yusidzunna billah. Jogeman ke mati tidak dalam keadaan husnudzon ndak pengen. Kowe ning donya bulet ngene ya untuk rahmati Allah. Insyaallah ning akhirat kowe tau bulet ya untuk rahmati Allah. Syaratnya kowe iman, syaratnya kowe imanem bener. Nah imanem bener istighfaram di ACC bi Allah Subhanahu wa taala. Disebut fa'lam annahu la ilaha illallah lagi ayat wastaghfir li dzambika. Jadi tauhidnya bener lagi insyaallah barokah tauhid bener untuk bonus disepuh syukur-syukur yang lafadzan bois. Tapi Jawa Abdul Hasan Asy'ari umpama Allah itu nak tauhid itu bener ya disebut umpama Allah. Tapi ya kita ndak, kita tetap nglafadzna napa istighfar. Inna fi dzalika satamna iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh inna fi dzalikal mar'i satamna iku tetep ing dalam mengkono-mengkono barang sing bisa mbok delok. Kabeh sing ning donya mbok delok la ayatan yektine kabeh mau dadi tandha likul abdin mesti saben-saben kawula muni ben kang bali ning pangeran. Mesti kabeh iku didelok bali ning pangeran. Teng donya kan ngoten kabeh. Ono anake presiden menjadi presiden kangelan, sing anake presiden wis dadi presiden. Sing anak sugih dadi melarat, sing anak melarat dadi sugih, pokoke bolak-balik. Ono wong elek bojone ayo ono ganteng bojone. Elek semua macam-macam. Kabeh ku nak wong apik, kabeh ku la ayatal likul abdim muni. Dadi kabeh ku dadi ayat kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Ono wong Arab ora bahagia urip ning Indonesia. Wong Indonesia kepen urip ning Arab ya sembuh. Wong Eropa kan Indonesia dari Zamrud urip ning Indonesia. Indonesia edan ben maju kaya Eropa. Ngono apa urip. Pengen yo diridani Allah, cita-cita kok aneh. Musmani Islam cita-citanya nak muridane Indonesia itu harusnya maju kayak Eropa. Cita-cita kok jadi kayak Eropa. Tapi aku mau mencita-cita untuk ridane Allah. Jadi kayak Eropa aja orang yang ning dunya mesti piro. Mau pirang dino, pe mati kok ribet to. Penting damai aku. Musuh Eropa yang urip Indonesia pirang-pirang wis seneng. Jadi gini loh, wisata itu begini loh. Dari ulama-ulama di sini. Manusia itu punya watak enggak tanggung jawab.
Jadi agar gak tanggung jawab ya seneng. Misalnya orang Eropa ke Indonesia kan gak mikir, carut marut Indonesia seneng mau delok tok. Ono melarat tontonan. Bagus. Orang Indonesia itu bagus. Mereka delok wong macul gak baca dene bagus. Apa orang Indonesia dolan ning Eropa ya seneng nang blotor-blotor wong bagus putih ngono. Tapi sajane jajal saiki tak jajal. Cah putih sing mbok lemayu tak kekno kowe kok. Terus nuntut yo nokno mas-masan yo liburan. Aku balawa gak jajal. Jadi wisata seneng masalahnya orang tanggung. Bisa saya ngomong Eropa sing ayo iku yo piro tak kei wis misalnya. Tapi tak kon rumah. Ilang gak asik kamu. Mulane wong ra seneng bojo pasti tanggung jawab. Lah delok wong liya ora tanggung jawab seneng jajal. Wong iku. Terus kowe kon tanggung. Ya ngono kabeh sak donya ngono kae. Iku cak ora tau mikir. Lah saiki seneng ya seneng pangeran, seneng kok seneng pangeran. Wong Islam kudu seneng pangeran waladina amanu asatu hubbal illa anak wani iman ya wani seneng pangeran. Sore ku pirang dino geger koyo Eropa kon koyo Indonesia harusnya dinamis gak Singapura. Lha opo ngomong ngono? Nek wong ra Islam gak apa-apa, nek kowe wong tau ngaji ngomong ngono lho. Kok Singapura tenang suasanane kok Singapura kafir-kafir mayoritas ra ono salat ra ono sujud. Ya antemi pangeran dene mati. Tapi kok Indonesia ngene iki marah-marah lah ngaji, kadang nangis istighfar, kadang dugem boh ora jelas kabeh. Kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat itu semua itu bonus. Pokoknya kemungkinan Islam Indonesia melurut kok, kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat itu terus. Wonge padha ya wong iku. Kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat. Tapi wong semono cek dinteni tobaté Allah Subhanahu wa taala. Kayak apa Nabi kalau nyifati pangeran itu luar biasa. Karena Yusuf itu dipikir pangeran. Olillah sumadarum fi khawdihim yala. Dunia kumbar. Kabeh sing nentokno pangeran. Nggih wae, kowe duwe mripat iso delok ya ora kowe sing ngatur. Jantungmu iso bertak ngono sing ngatur ya ora kowe kabeh pangeran. Setelah kita mati pun sing ngatur pangeran. Nah pangeran itu nyifati zati Rahman apa? Rahim. Nah tentu yang untuk syafaat sing meyakini itu, sing tahu itu. Lan disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Ya fa'lam pun ngadil kula. Soal jumlahnya nanti terserah mursyidnya sampean. Ada yang ijazah 1000, ada yang ijazah 100. Tapi apapun itu sing mbok kuatno kudu sisi ilmunya napa? Sisi napa? Ilmu. Inna fi dzalika sa'atan ing dalem kono-kono kabeh ilmari iki sekarang sing mbok delok iku ayatan iki dadi ayat. La ayatan iki dadi ayat. Inna fi dzalika ayatan innal ayat fi dzalik likulli abdin kedhe saben-saben kawula munibin kang gelem bali ning pangeran rojiin kang gelem bali ila rabbi maring pangerane abad. Manane wong niku kabeh dulu kabeh nunjukno ayat. Orang sing mentale balik ning pangeran roh apa wae iku dianggap sarana perangkat dulu kang nunjukno ayat ala qudratillahi taala ing atase kemampuane utawa kekuasaane Allah Subhanahu wa taala alal ba'si ing atase anane tangi sangka kubur iku mau saiki manuk iso ambekan mergo ana jantung manuk iso bernafas mergo ana paru-paru saiki Allah manuk gawe ndok lho ndok kok kaya barang mati yang gudang-gudung tapi Allah iso gawe ndok dadi manuk manuk iso nglahirno ndok kabeh iku nunjukno apa iso ngatur kehidupan sangka ndok dadi urip ya iso sangka urip dadi mati ya iso mati dadi urip neh ya iso kabeh nunjukno kudrohe apa alal basi ngatasi nangene wong sangka kubur wa malang lakoni apa ya sau kang ngersano sapa wong ing mawon.